Terima kasih.
layaning praja gumreto satu kali wanto manungsa sedya kang atimu karepe swarane gumreto karo karso estu podo jawata sangatya sang guru
pun Pak D. Alhamdulillah. Tombo kangen. Nggih, tombo kangen. Heeh, oh, Pak D. Kangen iya wis. Biasane sing teng mriki jendita Pak D. Niki nderek latihan pokoke. Wis, pokoke ora ana tembung latihan. Jane jadwale iki oke, kudu benang saklek pokoke. Ning dadeng kawon tenan dados nggih. Niki nggih. Kudune pun kelarisan nggih Pak D. Nggih, jane pun laris niki tenaga pun kathah niki. Namung kawon tenan. Nggih, mugi kira rampung nggih. Corona nih pon. Oh, saat ini kita umpet Pak di corona. Oh, kita. Monggo. Rindu wanita. Jane maupun dusir kali Arif. Oh. Ora sah sido bae, Mbak. Oh, ngono. Nggih. Napa Pak D niku? Ayo diterusake durung entek. Oh,
kaya bengak-bengak apa nyalok nenek. Isih apa mbok? Ya wis rawangun-wangun atau ya. Untungnya wis oke tek mas. Yang mene kok nyalok nenek gitu ya. Aku orang nyalok nenek nak mbok. Labri mbok. Nyalok gudeg. Nyalok gudeg. Oh ini bose gudeg. Iya kok nek mantuk ini mesti digawani lo ya rasa bengak-bengak. Ngisin-ngisin ke ngo ya. Oh gudeg yujum. Ampun kesupen ini gitu mas. Gudeg yujum nang kono tertulis. Gudeg yujum Yunarni karo. Oh, sugeng siang, sugeng siang ibu. Ampun kesupen pake saweran ibu. Anjir, dremis tenane sing dene iki ya. Aku jalo. Dikapake. Kaya tumon. Kaya tumon to Mas, nek awan-awan iki kok jaluk kawin. Ah, sapi. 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 Sing demo nganti guyu lo Mas. Ora tumon ya Mas, awan-awan kok jaluk kawin. Anak sapi rak dikawinke. Anak sapi. Lah ya engko nek mantuk ya Mas. Jajal dibuka ganteng ora nek ngono kuwi. Lah ditutupi ya Mas. Kayak untune sundo langit ngono. Wis elegan kabeh. Oh, wis elegan kabeh. Heeh. Rungokno iki. Iya, tak rungone mbok. Eka rasa pedo. Sopo di Mas? Karo sinten Mas? Karo sopo? Apike karo sopo? Nek kawin iki karo sopo? Manut. Hah? Manut Pak Gangsal sing pentas iki ya. Lah nggih niki lho, Pak. Biasane nek pentas biasa. Biasane nek pentas biasa. Pacare nunggoni ning kene. Biasane. Biasane. Iki gandeng ora biasa. Gandeng iki ora biasa di streaming YouTube. Sing njak mung ngono. Iki dipirsani karo piyai akeh. Nang kene nek ora ketok rapi ora ketok rajin wah ya yes. Engko ora kondang sing penting ayu rupane tak kira sing penting gedhe nganu ayu sing penting mbok ayu kuwi iso maneka warna cara warna-warna ayu kuwi ya dasar rupane ayu ayu api wis pokoke sing nyaron ya ayu-ayu sing nyaran ayu-ayu piye ta iki? Pingine. Oh. Kepengin sing ayu-ayu. Sing nyaran pingine pacare sing ayu-ayu. Ayo lah ngono, ya. Sajake iki bojo iki, Mas. Penarine iki. Nggih. Aduh, kok lemo-lemo padha sindene. Anjir, semoga Mas. Semoga Kang Mas.